kaya ngono Kyai Karna Basisena gedene. Gedene pangorbananmu kanggo mbelani Duryudana. Boten cekap namung mekaten. Menika wujudipun ageng katresnan kula dhumateng para kadang-kadang kula Pandhawa. Tangan kula boten badhe mentala mawi kedah oceh ludira gedhiye para Pandhawa. Kula aturi pitados dhumateng ingkang rayipun Ngawaga Karna Basisena. Kula ngertos tumapahing Bratayuda Jaya Binangun menika dados talan telung perkara. Siji tagih tinagih ing antaraning utang piutang. Angka kalih luwaring nadar utawi kaul. Angka 3 pambrastaning murka. Murkaning Duryudana badhe sirna menawi sampun ngambak Bratayuda Jaya Binangun klebet ingkang rayi Ngawangga Karna Basisena. Kula aturi kundur siaga ing diri saweging gati nyamektakaken Bratayuda Jaya Binangun Kang Prabu. Kalenggan samangke kula aturi pitados dhumateng ingkang rayipun Karna Basisena. Ikhlas katresnan kula dhumateng para kadang-kadang kula Pandhawa. Anjen kula mbelani Duryudana awit kula kepotangan budi dhumateng ingkang sinuwun ing ngestir. Jiwa raga kula lodhokne kangge tetombok katresnan kula dhumateng para Pandhawa. Sungkem salam kula unjuk ibu kula Kunti Salibrata. Karna sungkem kula unjuk kanjeng ibu.